Iya ora sate. Iki wonten ta apa kok labrakmu? Lho iki aku seneng banget entuk tontonane kok. Kados pundi ta kok Prabu? Ya maulahmu mangun bondo kala pati nganggo. Palarang sinom grandel. Pisan meh keblasuk kowe mau. Omah aku ora nang mburimu mau terus piye kowe? Iki tujune mboten tok kok Prabu iki. Tujune aku ki nang mburimu. Lah wong menika anggenipun Raden Arjuna mulang kurup babakan peceng kala wono besepisan kok sinuwun. Lah wong kowe iki ajar nembang karo Arjuna sing mbok eling-eling ora perkara oleh nembang. Perkara brewok iki menawi Arjuna iki kok karo bocah milenial loro iki sapa? Yen iki juragan anyar. Ngono. Nggih. Sapa ngendi? Saking ngendi pertapane ngendi, Rek? Hah? Pertapane ngendi? Lali santong. Lah mung ki ditangu piyambak. Kowe kuwi sapa bocah bagus? Kowe gundang jagat sinuwun. Sawengo gundang gede. Oh, nggih. Tak kira kowe gundang dewa. Nggih, gundang dewa. Tak kira Alimar Sudi kowe. Boten niki anu. Senes Alimar Sudi. Lah sapa? Alimar Sudi. Arep apa kowe sakloron? Tuju wonten ing kasatyan mah ora ngamu aku dateng sedarmu iki. Lho. Bapakmu ki sapa? Wonten pangandikanipun Kanjeng Kondang sih menawi takon suku lo yang kamu kerja rokok. Sabar, ini ujian. Sopo. Ayo, Sidiwan Kresna ini termakan oleh ikan kita. Cetak no sopo. Mungkin jiwa rokok pulau buatan sana semeniku ini. Sabrio panapa doa ini Raden Sano. Lah, akan nanti. Cepulane yo amung ngemai lelakon kaya mangkene. Ya ampun, ya ampun. Yen ana lelakon ngono kuwi mesti salah sing ngomong, adate sing ngomong karo mbok gebuki ngono. Apa dukun iku jenenge mungkin dadi salin babah no. Kok terus sing ngomong jane niku kula niku pun lurus lho kula niku. Oh lah nek ngomong Dorot Janaka niku pun lurus kok nek kira-kira ajeng minggo niku pun kula aturi pirsa. Nggih. Pawitane tiyang ingkang niku eling karo waspada. Iki tegese piye? Eling nek pun kagungan garwa. Waspada aja nganti aku ora seneng yen kowe
ngajari kaya ngono kuwi. Ananging piye-piye ya wis kaya mangkono sing jenenge watak ya watak. Watak kuwi rine yenti. Apa kuwi? Marine ya yen wis mati. Lho. Kuwi kae mau mati. Dan sabar nganti yang istrikan di larang satu gundang jagat tangan gundang bimo wong kuwi bakal entuk pengakon gini Satrio Madukara kuwi ora gampang sono kudu nganggo dharma bekti luwe dhisik. Bapak kula tak sedhi to ya sapa lho lha nek ndi to jane. Ini apa dah? Kilo, kalau semua tu dah jadi. Boleh. Aku kira, yo nanti orangnya bawa kakang Semar. Bukan, tak. Jangan kamu kasih dia bukan. Kakang Semar. Pak, gue rasa jahe. Pak E. Cucu Rine Westi mau. Oh, cek. Wes. Yang ngeresane Sinuhun Prabu Kresna itu lho. Wah. Sinuhun Sinuhun. Apa? Wedi kok saya dina saya num rumang sak. Gundang jagat lan gundang bubuk. Wong Madukara kelangan gedhen wujud pusaka tetelu arane Kris Kyai Pulanggeni kang kaping loro yaitu Warastra Kyai Pasopati lan kaping telu Godho Rujak Pulo. Lho lho. Apa jenenge kebergan niku lak kagungane anu Dedek ndika. Oh lah iya. Dedek Kudoro. Dedek Kudoro. Ya lha apa ta pusakane? Nenggala. Oh. Lah ya kuwi. Seneng kok Madukara niku. Lha apa pusaka Madukara niku? Sing garwane niku njenengan. Pulang geni Koko Prabu. Lah yo pulang geni. Sarotama. Sarotama. Pasopati. Pasopati. Lha aku mau kon ndopo? Godho Rujak. Lah kuwi salah. Iya. Son nemu akeh tetelu pusaka balekake Madukara ora nyekel maling kowe bakal jatuh putra Madukara. Kang ojo nganti pupus.
walesno. Walesno larane ati lan ragaku iki Kakang. Para la vida.